ki wajib mengucapkan salam. Ngono. Ora oleh kok padu dhewe. Heeh, dalang padha dalang ya ngono. Oh iya, Ana tetembungan ning agama kuwi al hurmatu minatoah. Heeh. Hormat kuwi didhisikne timbang taat. Kowe oleh ora setuju karo sudut pandange. Kowe oleh ora setuju karo pemikirane, karo gagasane, karo opinine. Ning tidak mengurangi kewajibanmu untuk menghormati orangnya. Oh, ngono ya, Pak. Hormat ngono. Heeh, arep beda pendapat slumrah ana menungso iki tipake padha lonjong ning atine ora golong. Heeh, apik kanggo dalang abar, urung mesti apik kanggo dalang liyane. Iya, ayu kanggo dalang abar, urung mesti ayu kanggo dalang liyane. Oh, ngono ya, Pak. Iya, Mak, ya ngestokke dawuh. Menungso ki beda-beda pemikirane, beda-beda pemikirane. Iya, iya, heeh. Kanca-kanca kok gayeng men, gayeng no. Suwi ora tanggapan wis ngono wis. Ya, ora kaya bengi iki kok. Ya.